Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, dinten menika Kamis 18 Oktober 2021 kepanggih kalih kula Putri Asri Azizah wonten ing acara pawarta cekak. Pawarta dinten menika suasana sekolah pembelajaran tatap muka sampun kathah ing daerah-daerah tertentu kang digelar serentak kanthi protokol kesehatan. Sarengan kalian kula Putri Asri Azizah menika pawartanipun. Dinten menika dinten ingkang remenaken sebab para siswa ingkang sampun dangu mboten mlebet sekolah, mboten nate kepanggih kalih Bapak Ibu guru, mboten nate masuk ruang kelas, mboten nate kepanggih kalih rencang, sakmenika saged kepanggih langsung ning sekolah. Nanging protokol kesehatan tetap tasih digatosaken. Inggih punika sedaya ingkang wonten lingkungan sekolah tasih diwajibaken ngagem masker. Sadurunge mlebet wajib wicik lan dites suhu badan. Supados COVID-19 saged enggal tertangani lan sedaya aktivitas saged berlangsung nganti lancar. Putri Asri Azizah, Ploso, Jati Kudus nglaporaken. Mekaten pawarta dinten menika kula Putri Asri Azizah undur diri. Sugeng enjing matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.